Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. La zulma al-yawma innallaha sari'ul hisab. Al-yawma ing dalam iki dina kiamat atau dina pembalasan tujza dan walas sapa kullu nafsin. Sapa saben-saben awa-awaan bima kan apa wae kasabat kang wis nglakoni sapa kullu nafsin. Terus hisab sempurna ketika kiamat. La zulmal yaum. La zulma ora ana iku maujud. Ora ana nganu iku maujud al yauma ing dalem iki dina. Inna wa satana wa ta'ala iku sarul hisab dat sing cepet ngisabi. Ya hasibu ngisab sapa wa ta'ala jami'al khalqi ing sakabehane makhluk fi qadri nisfi naharin ing dalam sak kadare separone rino. Terus nak rino 12 jam ini 6 jam. 12 jam mau 6 jam. Itu separuh nih rino nahar itu mriki ngantos dhuwur tok. Mau 2 jam setengah wis bar. Mergo raimu wis ketok alin rokok tak alin apa. Ayo jenapa si mahum fi wujuhihim. Wong sing rai mesum niku raful mujrimuna si mahum fa yuqadu bin nasi wal. Dadi misale sing tukang nakal iku gambare kok kethek boyo. Nak tukang dolimi wong gambare segala. Cepet, ada malaikat berdasar rai itu terus satset cepet. Ya kira-kira 2 jam setengah wis bar. Rai. Iki jenenge ya mata jadu wujuh wa tasawwur. Ya mane rai ditoto mulai saiki. Jeminyai dia apa yuhasibu jami'al khalqi fi qadri nisfi narin. Terus nahar iku 12 jam. Tapi maksud mriki nahar iku nganti jam 12. Berarti sekitar 2 jam setengah apa 3 jam. Mereka sebagian riwayatnya itu Allah menyelesaikan hisab itu tidak sampai yantasifan nahar, tidak sampai nahar itu separuh. Berarti sekitar jam 11 atau setengah muntar. Kenapa? Karena wis ono data rai napa? Rai. Jadi sitok yu'riful mujrimuna fi simahum ayo khadu sing sitok apa simahum fi wujuhihim min athari sujud. Fi qadri sinaharin ing dalam kadar separuh nirina min ayami dunya sang boro-boro di apa dina-dina dunya di hadis yang karena wujud hadis fi dalika ing dalam qadri hisab fi dalika fi anal hisab fi qadri sinaharin wa anzirhum ngekei peringatan sira Muhammad kum ing kufar yaumal azifah ing dalam dinane par maknane yaumal kiamat ing dina kiamat min azifah rohil kaya korubah malahnya azifah itu dina sing parah azifah separa kopar rohil keberangkatan kaya korubah tekse para kopar rohil idil kulubu nalikana utai biro perhati utartafi'u iku kaangkat topo kulub khofan korona wedi kaangkat nganti ladal hanajiri nganti tok kerongkongan ingdal hanajir kazimina halin ngempet ketakutan atau ngempet wedi muntaliina halin kebak kabeh panegoman kesusahannya utai jawur ini kali ini halun dari halun al-qulub sangking lafad qulub umilat dan lakokno lafad kali ini berjabi pelan jamak padahal tentang qulub jilya iwanun mu'amalatan krono lakokno mu'amalat asyadiyah kelawan memperlakukan wong kang beni qulub maksud jamak mudzakkar salim mergo qulub niku ndelok sahibil qulub menawi jarane jamak mudzakkar salim mulhamud mali zalimina orang iku dhewe sing zalimin hamimin utawa wong sing seneng muhibin sing seneng wala syafi'in lan wong ora wong sing nyafaati utawa kang nurut sapa syafi' lama fumaron mafhum mujud ning dawuh utawa lil wasfi krana sifat utawa illa syafi'a krana ora sing nyafaati mujud baru gede zalimin aslan berpisan rupane dawuh famalana min syafi'in ketika wong zalim niku keluane kondor pengeran fama lana min syafi'in kita ini tidak punya hak syafaat mafhumnya nak wong soleh tidak napa syafaat awalahu to iku tetep gede alwasfu rupane yuto mafhumun te mafhum binaan krana kabangun ala zamihi mengatasi klaime wong akeh atau klaime zalimin annallahu satene tetep gede zalim syafa'a ono sing nyafaati lau syafa'a umpama lamun nyafaati sapa syufa'a fardhan ing dalem parilane ki guna namane fardhan parilan pengandian oh pengandian fardhan ing dalem parilane lam yubal mongko ora den tampa sapa syufa'a jadi
klaim mereka akan tersafaati. Kalau itu pun nyata, aku gak ngefek. Aku nampak jenis lau syafa'u fardon lam yubbalu. Ya alamu bersosok ta'ala Allah utikse bersosok Allah khailatul ayuni yang meripat sing khianat di Musa rokotiha kelawan oleh nyolong ayun an-nazara ing ngali ila muharramin maring barang sing haram. Wa malan bersani sapa Allah taala tukhfi kang nyamarno wa asuduru biro-biro ati il kulub utikse biro-biro ati. Wa yaqdi fil haq. Terus hisab ya tak terangno. Lalu rati sakit tapi seneng mulang ketemu ora jelas itu seneng suka lalu orang seneng jadi soalnya jadi orang Islam ya loro ini ibadah saya di ibadah ora jelas ya ibadah ora jelas itu ya penting kok mau jelas kayak wali ora wali pantasnya ya ora jelas jadi sesuai status masing-masing ora wali untuk mau kan jelas no jadi hisab nyatin gua bayangno hisab. Kalau nanti belajar banyak ayat hisab itu kira-kira 3 jam selesai. Ya tak warai itu pelatihan saat ini, kalau evakuasi itu mungkin apa pelatihan. Jadi neraka di swarga itu senajan saya wujud itu desain finalnya itu nanti. Ya neraka swarga senajan saya wujud tapi desain finalnya itu nanti. Kok digawe ngeten. Jadi sebenarnya itu wonten ashabul yamin itu jorot mriki di sisi kanan wonten ashabus shimal lan iku munter kelompok mergo sing rai-rai kethek rai-rai asu iku wis minggir dhewe celeng iku wis dadi somben iku wis dadi terus sing sedengan sing rada ribet malaikat itu debat sing koyo rai kadal jebok nang ya agak ganggu waktu ya itu sebetulnya kadal terus apa ya itu agak ganggu karena apa gak jelas itu memang agak membingungkan ya. Membingungkan malaikat nak apa ora bingung maksudnya malaikat karena ini enggak nah terus ya sudah gitu itu kan terus ada yamin yang jauh mana ini mendekat ke surga ada yamin yang tengah ada yamin yang ditubir yang mepet perbatasan. Nah, ashabu simal juga sama ada simal yang jauh sekali berarti sudah dekat gerbang neraka ada simal tengah ada simal yang mepet surga. Ya kok cerita nak wis ning ngono. Nah tingkat ngendikane ulama-ulama itu wajahnya hewan yang buruk itu akan terjelma ketika nanti yaumul hisab. Makanya kalau bolak-balik kampanye sujud mereka Allah Ta'ala ngitung itu paling keren ya paling top simahum fi wujuhihim min athari sujud. Nah terus setelah itu malaikat itu gak pati mikir pokoknya faduri babenahum bisuril lahuban. Nanti kalau ngomong swarga neraka wis ana tapi finale iki jengben. Terus malaikat mau ditugas karena kayak pintu besar, pintu gerbang. Surat. Nah pintu gerbang otomatis batinuhu fir rahmah yang ke dalam itu berarti surga. Wa ghairu min qibalihil adab. Nah yang di sini itu neraka atau adab. Nah wong sing 50-50 mau kesangkut pintu pagar. Itu jenis araf. Mergo pintune gede kok ning tengah. Nah kesangkut terus temangsang dadi sahibul araf. Aku ini kono. Jadi itu jelas. Kaya diarani ahli neraka kok trimo kaya kadal. Diarani ahli swarga kok piye gitu iku. Lah iku jenenge. Lah terus ketika ning arep ya bunga-bunga dene mergo neraka ya ketok, swarga ya ketok. Wah itu terus masalah kan. Nah sing ketok iki swarga sing ketok ning Saibul Araf itu swarga wong-wong biasa sing ra iso nyafaati. Lha iku ora masalah. Dene bungok-bungok ning wong sing gak ada kapasitas nyafaan. Mergo yo iki dhewe pas-pasan apa? Pas-pasan. Ya akhirnya ya mau terus mbok ora melok Saibul Araf kok berarti kan aku pengen yamin yang permanen ya agak jauh. Nak simal sing permanen gak wong kafir munafik itu enak wis jelas no. Lagi sing ning ujung iki sing nopo. Jadi Allah ketika gawe sur iku ning mahsyar jimbane dhewe faduri babenahum sisurin batas. Surun balad batas.
Itu batas itu batinuhu fi rahmah, yang ke kanan atau di dalam semuanya itu rahmat atau surga, wa zahiruhu min qibali. Nah, terus yunadunahum alam nakum ma'akum. Nah, terus ini makanya masih bisa diskusi mergo sempat awor. Jadi sing yamin mbek simal sempat awor. Makanya jek iso diskusi napa? Nah, sing dadi masalah Saiful Araf tadi ketemu orang-orang yang kapasitasnya itu tidak bisa nyafati. Mbah nanti tapi awal-awal itu terus masalah. Iki napa? Walal arafi rijalu ya'rifunahu bilam simahum, masih saling kenal. Asal Araf kenal, kanan yo kenal wong kanca beling. Kanan yo kenal kanca beling tapi yo kanca Jumatan. Kiri kenal yo kanca nyabu. Dadi aku Araf. Dadi yo kenal kabeh dene yo. Kenalane akeh. Makanya statusnya agak membingungkan, ini dimasukkan kan almarhum aman ahabba. Mbek kiai yo seneng mbek kanca nyabu yo. Ribet kan? Kalau iki lho, jalalan mbok ngarep bandut yo mbok ngarep. Sementara antara metu komah itu semangat tuh. Dan bukan misalnya jam 8 bengi ya maghrib teko. Di jalan sampai semua langsung ya teko. Oh butuh ya rane ngomah kok. Nah iki ya astagfirullah. Tengah. Nah itu rada bingung sama malaikat iki sing mari ribet. Akhirnya malaikat debat kan. Ini kemana? Napa? Kemana? Nah, jadi terus rontok ruwet kan. Tapi tetap sing swarga tetap swarga, sing neraka Ashabul Araf nanti dievaluasi ulang. Makanya paling lama itu Ashabul Araf. Mergo lama kan evaluasinya agak. Tapi ini enggak binisbat ila Allah tapi pada malaikat. Tentu membingungkan itu bukan nisbat pada Allah tapi pada apa? Malaikat. Nah, malaikat raro kan, jenenge sak pinter-pintere malaikat kan ora pangeran wis pokoke kesarup apa? Gerbang ya keben terus ke kemangsang ning dhuwur. Lah itu terus ning dhuwur cebloke ning ndi napa? Bisa wae kan pager sing agak kanan, agak kiri. Apa agak kiri? Nanti. Kanan ya ceblok sithik ya wis. Swarga, nek rada ngiri. Aku adol. Wah, cegeman sing parek-parek no. Mane dawuh Habib Zain bin Semit lho setuju dawuh Habib Zain ngendikane almar'u ma'aman ahabba fihi tahbibun wa tahdzir. Jadi hadis itu hadis yang menyenangkan, ada tabsyir apa? Karena kita senang nabi, senang wali, senang ulama. Paham ya? Dan kita masang fotonya wali ulama di kamar. Tapi wa tahdzir juga ada menakutkan. Karena di kamar juga foto macam-macam. Sembol dulu fotonya wali arang-arang, tidak fotonya sembol itu sering. Jadi kan terus gue ahabba sopo. Jumatan. Jumatan mbok guri padahal gak bayar. Nah tempat maksiat bayar lah kok. Dengan perilaku ngono iku ahabane kemana tuh? Kabaleni nek contoh gampang. Jumatan gak bayar. Sing acara rodo-rodo pornografi bayar. Jumatan mbok turu delok ngono gak cedhek. Kira-kira itu akabane lagi. Kira-kira. Sing bukan cedhek. Nah, almarhum man ahabba Habib Zain itu fihi tabsyir wa tahdzir. Karena ahabanya ini kan kita agak jelas kemana. Nah, ukuran data fisik mau Jumatan mbok buri. Nah, iku kok. Jumatan mbek ngantuk iki gak cedhek. Cara sing kecil seneng gak jawab itu. Kita mau yes, roh itu. Itu ben ngomong sing mendalil almarhum ahabba eling. Sebenarnya hadis itu fihi tabsyir wa tahdzir. Itu yang memberi berita gembira karena kita tidak bisa ngamal kayak para wali tapi tak asal seneng kayak wali-wali itu. Tapi juga kita seneng orang-orang yang enggak jelas. Bang. Dan dibiayai. Seneng wali gratisan, seneng orang jelas. Ngaji katut kancane. Paham ya? Nah acara ngono kurang 2 minggu tuku tiket. Lah ngaji katut kancane. Sekali gantut tumangan gak ngaji. Ya, siku jangan nangem dhewe no.
Ya, ora kula sebagai kiai ya seneng untuk syafaat ngomong ngono. Wis tetep kula wong apian. Ngene iku kabeh untuk napa? Syafaat. Cuman aku ngeklaim ahabba itu ukurannya apa, no? Ukurannya. Karena kalau nanti fatwa bolak-balik umpama pantes, tak balik umpama pantes iku guling-gulingan seneng pangeran jen bayar. Lalu kalau haji ku seneng gak rasane dadi wong alim. Kula umpama pantes Gus Hafiz, Ki Mansur, Jumatan tak kon bayar. Guling-gulingan nak seneng pangeran ku dibiayai. Kok kene kan ndelok biskup ku bayar, monolit klub. Guling-gulingan anak nggo barang apik ku kene yo bayar. Kula nganti saiki sering ngomong masjid. Wis go isin aja pangeran, mosok barang ngono bayar kok. Guling-gulingan, tapi kan ora pantes fatwa ngono. Tapi aku mau cerita, mulane kalau haji bayar itu seneng. Mulane cara kula setuju, ana ibadah haji setuju. Mergo salat wis gratis. Zakat ke mustahik, rumakno iki. Ben wis sadar. Kalian ya. Zakat gratis, salat gratis, zakat kowe mustahik. Oso golek takjil gratis. Wes 4 rukun Islam iki jeblok. Nah, guling-gulingan loyal tenanan iku haji. Wis mbayar nang negarane wong repot. Haji dhisik repot. Mbak Durman duwe kula niku haji riyen berangkat Saban. Saban kadang wis kentekan wukuf ning Arafah, kadang tersesat ning kene. Kok ada yang haji Indonesia akhire mondok ning Mekah ora niat mondok. Teng mriku musim haji selesai, padahal berangkatnya nopo Saban, akhirnya terus nginep setahun nih. Mana kata buyut-buyut itu mondok Mekah sini ya wis ngalim mau niat haji gara-gara temangsang meneng pulau ndi. Akhirnya iya tak. Ya. Lalu kadang-kadang kiai-kiai itu ya kowe didulur wong Mesir, wong Yaman ya ora takok ya macam-macam. Iku terus nggih maksudnya ya ono tapi ora mbahmu ya mbahmu orang kaji. Kulo niki kanca. Iku didulur wong Singapura. Kok didulur Singapura ini ora iso. Ala ora iso. Tapi didulur Singapura tak takon. Mbahku kaji Gus gak mulai-mulai. Akhirnya ketemu wong Singapura. Tadi ya. Iya, akhirnya didulur Singapura. Ya itu orang wasik putih. Lah Singapura sugih. Sing Jawa pekerja maju, wah ketemu lucu nek karo. Kayak sama Jawa. Ya rono ya, dadi wong kudu ndek rasa alim. Rasa alim ku mulane pangeran kadang gawe kiai matri iku ya ana gunane. Barang elek tapi ana gunane. Maksudnya ya nyun sewu misalnya ana sing narif iku ya elek. Tapi ono gunane giling-giling. Iku enak arep, aku barang apik gak narep. Menawa iku yo ono gunane. Iki cerita wae. Kira iso. Giling-gilingan ku. Yo giling-gilingan. Tapi yo iku menawa sifate paling apik mesti ikhlas iku. Paham ya? Sing mesti apik yo ikhlas. Cuma nek misale ono ngono giling. Bisa naik, Bu. Bisa. Ya jadi almar'u ma'aman ahabbahu fihi tabsyir wa tahdiq. Karena kalau dievaluasi jangan-jangan mau lah misalnya mau foto wali mungkin buat delok sedina pisan. Sing foto rodok pornografi buat delok. Nah ini kan malaikat kan iki seneng sapa. Sebenarnya sing foto wali cilik foto itu luwih gede misalnya. Terus jumlah delok kan malaikat rasa dibodoh nih kan ada data fisik. Cara saya kan ada data digital. Terus delok fotone wali ambek liwat, sing foto iku ora gedhe. Lah kan tetep gak iso dibodoni. Terus kowe muni, jare Gusti almarhum amal habba kok seneng wali iki. Tenane, iki kan teko videone. Cek delok malaikat video. Coba delok wali pedak malam Jumat wis dulu. Delok iku bendino. Ora gedhe. Soalnya muka-muka orang dalane Allah ghafur ana iso nak perilakumu gak ngangkat no. Sekarang ngangkat kae. Ya rasa istighfar kadung kliru. Sarep-arep syafaat. Kowe istighfar kok gak ngangkat kudu napa? Arep-arep napa? Salah istighfar kok gak ngangkat. Maksudnya selain istighfar arep-arep sama istighfar kok gak cukup dosa niku serat. Akumulasine wis maksudnya istighfar mutlak itu tanpa syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu gak ngangkat. Wis wilayah syafaat. Nah istighfar tok gak. Ya istighfar tok gak ngangkat. Gak ngangkat. Ya dadi hisab lu cepet eling-eling ya.
Jadi sedurunge separuh rino itu wis selesai. Lah kenapa cepat? Karena tadi Rabbul mujrimuna simahum sing wong apik ya simahum fi wujuhihim min athari sujud. Jadi cepat. Ngendikane ulama-ulama ana sing ala suratul qiradah, ala suratul khunazir. Nanti kan delok tingkat dosane. Nganti ala suratul khunazir kan berarti elek banget kan. Nanti warnane celeng terus opo-opo. Sedengan ya wau. Apa lah sing rontok-rontok nyakang no. Kecil, pokoke sing nyakang sing. Aduh saake kewan kesayangan dalam fibro ojo-ojo untuk wedhus iki. Ojo-ojo. Nah, sing jelas iku ya Rabbul mujrimuna. Lan kula suwun kowe paling enggak anut kula lah pas sujud iku nek anggap itu nikmat terbaik Anda hidup di dunia ini. Pas sujud anggap baik itu nikmat terbaik. Sehingga pas itu kayak di duit ya dhuwur syukur pas nopo sujud. Ya kudu apa dia syukur sak ngisore apa sujud. Jadi engko kelangan kabeh ya isih syukur mergo isih sujud. Kok anggere was sujud napa? Mun nang kena ngendikan sok ben niku kenangane wong ning akhirat iku kenangan terbaik sujud hatta takuna sajdatul wahidah khairan minad dunya wa ma fiha. Sehingga sujud pisan niku luwih apik dibanding dunya napa saisine, karena pas itu status yang Anda tidak malu sebagai hambane Allah Ta'ala. Jadi sekarang kok ning Indonesia kalau dites ke Indonesia atau ora apal Pancasila atau ora terus diapal kan. Nah, ketara nak napa Indonesia. Anak ketara kaulane Allah ning dunya niku napa sujud. Jadi itu kan status napa? Status. Nah nanti karena sujud itu penting sekali, makanya ukurannya hanya pakai itu simahum fi wujuhihim min athari sujud. Nah nanti kan soal sujudnya sering apa enggak nanti ada data digitalnya kan. Nah sujudnya arang-arang misalnya celomok cilik, nak sering ya akeh. Nak sering dan kualitas bersinar, kualitas banget mencorong kan nanti kan hurun muhad jalin. Nanti kan ada kualitasnya napa? Nah, tapi masalahnya maksiatum juga terdeteksi kan? Iya itu. Mau maksiatnya 5 jam, sujudnya orang detik. Lah kan nanti kan kelihatan, no? Terus ini aku status MD kan mesti paman sakulat khofat ya. Besar sambun rokok wes ruwet, no? Maliz zalimina ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfis sudur. Wa Allahu ta'ala yaqdi keputusan sama Allah bil haqqi lan keputusan Allah Ta'ala itu mesti benar, termasuk ketika memberi syafaat. Jadi Allah kadang buatan merujuk amal, tapi merujuk hak Allah sebagai pangeran. Mulane napa wa kam mim malakin fis samawati la tughni syafa'atum syai'an illa min ba'di ayya'zana Allah. Walladzina tawang akeh utawa perkara akeh yatuna kang nyembah sapa ladina ya'buduna sing nyembah sapa ladina iku faru Makkah ya ibadah bintuni sangingane Allah. Wa hum ta alladzina iku alasnamu misale bro. Wana manane anut aku wa hum ta alladzina wa alasamu misale bro. Maka tafsir itu kadang mengkerdilkan Quran. Yes mergo tafsir itu kadang terikat asbabin nuzul. Misale tafsir itu ditulis wong Arab. Kenangan Arab jahiliyah itu kan nyembah berhala sehingga ning kene ditulis wahum asna. Mungkin nak Jawa kuno kenangannya nyembah watu utawa wit gedhe. Tapi sebagian agama nyembah manusa. Mulane aku kowe ora rasane dadi aku, dadi wahum alasam misale berhala. Kowe ora iso mengikat yatuna yang umum, maknane hanya berhala karena secara fakta ana wong nyembah manusa, nyembah kayu gede, paham nggih? Nyembah duwe. Nyembah duwe. Berarti paham nggih? Mulane nak maknane wahum te wong akeh asnamu misale berhala. Ya itu kali ya Yohanes nak tafsir Jalalain ai ahla Makkah. Jare wong sing Jawa, mosok Quran mengandani wong Makkah. Ya iku mulane tafsir iku kadang menyempitkan makna mergo terikat asbabin nuzul, sementara Quran itu umum ila yaumil ya. Jadi kudu ngerti ilmu ngono. Jadi kados niki wahum al asnam, padahal sebagian agama itu ya'budunal masih, sebagian ya'budunas syajarah, sebagian dari sapi ya'budunad darahim, sebagian ya'budunal jah, penggila pangkat. Itu kan. Jadi kan macam-macam. Mulane wahum al asnam. Mulane sing umum di afaro ayata manittakhudha ilaha wong sing menuhankan
hawa nafsu. Walladzina yad'una iku la yaqduna iku ora iso gawe keputusan sapa ladina bisaen lan apa wae. Pakai famuk hale kaya apa ya kuno nano sapa ladina iku syuraka iku mitra sebanding lillahi maring apa. Wong berolo-berolo iku ora keputusan tentang apa saja. Kok iso mbok arani syuraka alillah. Inna wa satuna wa ta'ala wa ya wal asami. Tapi setan yang terpelajar tenan. Setan sekolahnya kadung pinter. Jadi tak warai ya. Setan pangeran itu kan ngeritik. Berwala itu raiso di keputusan. Ulmoron di itu ya raiso di keputusan. Nah setan itu pinter. Setan-setan ini mengilhamkan sama sadanatul Ka'bah. Zaman itu Ka'bah. Ka'bah itu zaman itu kan disekelilingi 360 apa? Berhala. Atau ada ketuanya anak-anak buah. Walhasil itu diilhami kon gawe kodah itu semacam aksam atau azlam. Nah bos ayatnya seperti itu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam. Jadi sadanatul bait itu diilhami mbek setan. Ngene lho. Jari sapa pangeran meradi keputusan. Terus akhirnya gawe wadah, terus wadah itu diseni napa sodo cara saniki apa sing di sodo lho maksudnya keren iki. Anak-anak. Iya anak mana utawa politik lah, stik rada gawe ben sawangane tau mangan. Sawangane tau mangan apa? Terus ning kono ditulisi, misale falah, jo, sakowa, ciloko. Terus netral. Lha iku yo terus dikocok. Bareng dikocok metune stik utawa sodo utawa anak panah sing maknane falah. Dan itu setan itu yo kurang penggawean. Jadi setan itu tak pikir yo wong hebat, gelem kangelan. Sing wis kadung metu falah Mas, iku kok ning perjalanan dikawal mbek setan. Mergo dekne mau marwah, malu dekne nang nganti iki. Iki sampe kalah. Iya, mesti punya bojo kok kecelakaan. Dadi dekne setan yo kesel juga asline mergo ngawal mau. Nah, ternyata nganti perjalanan selamat. Oh bener to nak falah. Lah sing ditulis sakowah setan yo menawa yo rada ge grundalan kok piye. Ben itu. Ben sakowah. Jadi setan yo ya kesel kan dia harus ngawal. Ya ada ya setan itu. Nah akhirnya kesane tak balenya kesane Asnam ini ngekei keputusan. Nyatane ana falah yo bejo tenan ketika keluar sakowah yo. Jadi misalnya kena Alphard, mobilnya wapik, dalamnya api. Tulisannya sakowah, setan yang mikir. Ini nanti selamat nanti tempat tujuan, camah aku. Akhirnya dibecel apa? Lantas alhamdulillah, minasyaitonirrajim maknanya itu bersetan rapati intervensi. Mungkin ada rasa jadi wong alim tak warai. Jadi wong alim itu ruwet, mereka nerangno ini. Enggak, kalau butuh-butuh. Malah aku senang nang bodoh keminter. Mergo terus kula rada ringan. Ora alim ngomong, iku lho seneng. Terus ngalim-alim tenan kan rada ringan. Mergo terwakili. Wong kok yo konangan wae no. Dadi a'udzubillahi minasyaitonirrajim matur kitab tasawuf. Ora bandingane Allah kok trimo nglawan apa? Setan itu gak level. Tapi maksudnya itu setan itu bekerja keras untuk membuktikan hawa nafsumu atau azlam maunya tak. Jadi setan itu pinter tenan. Mulane setan itu rapat terus. Misalnya orang mukjizat itu agak tertandingi. Jenis mukjizat juga tertandingi, kekuatan yang luar. Setan juga gawe. Misalnya kanjeng Nabi ngetokno sesuatu sing dasar, Musailimah ku yo iso. Rapat. Piye carane? Mana orang wali muka syafa, oh persaingannya perewangan, pokoknya kudu ono. Itu ono. Kira tahu sinau persetanan, no? Lalu kalau di kitab persetanan, jadi orang alim itu mesti rawang. Jadi misalnya orang wali muka syafa, wong iki utangnya akeh, terus kasus kan muka syafa ngerti lewat jalur muka syafa. Setan perewangan ya roh. Engko omongin wongku main madhep ngidul bojone ngene minggat lewat prewan. Tapi sehingga terus akhirnya mirip. Lha iku sing dadi masalah hak batil selalu ono mirip. Mukjizat disaingi istidraj utawa istidraj disaingi. Nah, pokoknya ono mesti ono saingane. Lha iku ruwet kan? Kabur. Bojomu sing salihah ya ono saingane.
Misalnya kono unggul ning salate tapi gremeng, iki unggul ning ramahe tapi rapati salat. Wong lanang kadang terus ngene, opo artine salat merengut terus. Atau rapati salat tapi ramah. Ora roh. Lah kowe karo umat, kowe partainya setan apa partainya Allah? Kena partainya Allah salat itu segala-galanya. Ora iso dibanding mbek senyum. Itu lagi partainya setan, senyum segala-galanya. Sholat itu sambil sore senyum. Nah, itu sebenarnya setan ini rojim. Pikiran mereka itu berarti pikiran nyindir itu dievaluasi. Jadi orang lo barang hak, kecuali barang batil itu numpang liwat, kenapa? Karena itu mau akhirnya kritiknya Allah Taala nih wong kafir, nak asnan kulayat duna bisa. Itu setan yang mereka. Wah, setan itu anak Nabi Adam itu aman rusak terus, mati terus. Cerita-cerita buatanan pura itu kok, mau cerita Israiliyat. Tapi orang yang tafsir ini, tapi orang sendarani di Israel setan kok, dia kepenan anak murid. Pas itu setan yang suarga jenenge Haris. Pas itu malah aku muni Israiliyat itu benar-benar. Tapi nak cerita yang tafsir seperti yang saya ucapkan sekarang ini. Anak jenenge Abdul Haris, engkau orang selamat. Iku marah bahaya setan lu mau offnom, awalnya di offnom juga gue iku loh, merkus nurut aku. Karena Nabi Adam gak beres, soalnya Abdul Haris itu nama bulian. Jadi saya pernah Nabi Adam mengsoleh, anaknya jenenge aku sing jenaan. Iku cara sebagian tafsir, niku loh, famarati falamma asqalat ja'allahu harbahuma la in ataitana sholihan lanakunanna falamma atahuma sholihan ja'ala lahu syuraka fima atahuma. Itu rata-rata kali tafsir karena Nabi Adam itu tahu salah. Jadi salah Nabi Adam ora sekedar peristiwa syajaratil khuldi, tapi ya peristiwa itu. Lah krungu syajaratil khuldi yang kelas jatuh ya. Ilmune ora ado-ado. Itu kasusnya itu ngono. Bareng ya setan akhirnya kangen Mas karena dekne jaga nama. Iki nanti keceplokan pelem takrubuan kuwi aku darane gak sukses nglindungi Abdul Haris kan. Jadi setan itu kesel perkara ini semisal lebih ini itu dikawal. Dong ya. Rodo-rodo balane setan mesti kan paham. Saya final insi no. Jadi akhirnya disinakno selamat. Nabi Adam itu dari cerita kitab itu buat tenan buram, muga-muga tenan. Ya gak aku berak ngono, mergo kita kan kadung keyakinan Nabi ku maksum. Tapi masalahnya yang tafsir-tafsir ngartikan ayat itu sebagian besar ngono. Ya rasane dadi aku. Cara mukalaf ngerti cerita sitok payu selesai. Ya, payu selesai. Nah kita kan ahlul ilm Mas, apa yang benerno cerita itu kita Nabi ku maksum. Apa nyalahno nyatane ning kita. Beda mubalek sampai ulama itu beda. Duwe rasa, nah ulama itu duwe rasa. Toh cerita Nabi Ayub budikan tenang ae. Budikan nganti mambu diusir kaume. Wah, nganti bradel-bradel. Kerok itu. Nah, ini sebagai orang alim kan gak iso karena akidah ahli sunnah itu Nabi oleh loro tapi ora oleh nemen. Bahwa jaizun fi haqqihim al-arabi min ghairi naqsin ka qafi fil maradi. Jadi syaratnya Nabi loro mung sithik. Ora oleh Nabi gudi ke teman-teman ora oleh. Pukulan teman-teman ya ora oleh. Ning balik gak pati setuju cerita. Kok nak ra ekstrem kan pendengare gak seru. Nabi aja budikan dikukur driji gak cukup pasane ngopo. Ya Allah. Warang akhire mambu mek kaum iki opo? Usir. Amit tenan. Karantina. Nah kan, nah ulama gak kolu cerita ngono. Mereka mau kena aturan Nabi itu masuk, termasuk gak boleh sakit sampai separah itu. Cara Sayyid Marzuki pinggiri napesin kalau khafif marodi. Jadi umpama loro ya khafif apa? Ringan. Diperbarah. Nah, kalau oleh Nabi Wali Faratu Morgana serah itu tak khafifin marodi. Tapi ya ngomong cerita ya saya naik itu. Nah, mau cerita Nabi Adam tadi benar, sing ayat ja'ala lagu syuraka. Iku terus setan akhirnya sombong. Mereka rumongso jenenge anak Nabi Adam itu sing jenakno dik. Tapi cara kula cerita iku umpama Israiliyat lah iku ana bener ya, ana bener ya. Ketika Allah Taala ngritik berhala ora iso di keputusan, iku setan merekayasa sadanatul zaman iku jenis sadanatul Ka'bah. Ya ora repot, setan yo pinter.
Dek niku ora iso mandiri. Setan niku wis pengalaman lho, ngono kok teliti. Setan ora iso mandiri. Dadi nek ora iso misale dhe berhala kok ning gone Semeru utawa ning gone Gunung Kelot ora iso. Mergo iku nama-nama sing gak keren cara wong akeh. Tidak kok pikir Ka'bah. Kurang viral. Dadi dhek niku tetep gak iso, gak numpang hak iku. Bisa. Misale dhek gawe berhala kok ning Thaif utawa ning Najaf, ngedol apa? Gak iso. Mulane wong saleh dodol-dolan iku sunatullah. Lha mergo setan ora iso, dekne gawe berhala ora pikire Ka'bah ora iso. Gak iso dekne ya numpang hak numpang tenar, dek numpang hak kan gak iso. Kurang laku, Gus. Dan berarti kan gak iso mandiri. Wong nyatane tau ning Son AU gawe apa Ka'bah tandingan ya ora ngangkat. Isi ya. Tapi Ka'bah itu kan harus ngangkat kan, terus dekne kono gawe mulane sing jaga berhala jenenge Sadanatul Bait, penjaga Baitullah. Lah ape gedhe ku Sadanatul Bait, ora digedhi iku panitia Hubal. Ambek Lata ambek dong nggih. Nggih. Mulane soal sing ngaji-ngaji ngene iki ketemuan setan. Kok setan ora mandiri. Dia supaya ganggu kiai bebo sowan. Terus ngerti kiai nek gelem disowani kok iso. Alasane seneng kiai. Padahal Allah pirsa iku seneng ta pelarian kok Allah pirsa. Nyatane pas mapan radio masalah yo lali kiai. Nggih. Jujur nggih. Jujur nggih. Wong sowan kiai sing seneng disowani malah enak. Karo wong diumum ora oleh disowani. Ngaji sowan. Yo temen-temen ngaji yo sowani ngaji iku. Nah, berarti ketika setan nggih berhala pikire Ka'bah iku bukti nek setan juga gak mandiri. Nebeng. Gak iso dekne mandiri gak iso. Ya pancen setan udah nalan inakaidah setan iki kanan apa. Godho wong lanang Mas, gak libat wong wedok ora iso. Rodok goblok karo setan. Ora iso dekne mandiri. Lho nek hak gak iso. Wong elek-elek dilatih sujud eling pangeran iso tanpa musala panjang. Padasane nganggo sandal. Kiyaine rodok kepleset sithik-sithik. Pentong dhewe, adzan dhewe, tomat dhewe. Lho iku dilakoni puluhan tahun. Berarti hak iki iso mandiri. Iya. Tanpa fasilitas. Tapi wong katut, wong wedok itu setan ribet. Ngatur raine, ngatur wis macam-macam. Lha iku ning hadis lho. Fazayana al-yataha wa zayyana wa ini modifikasi raine jatuh budine. Berarti kan setan gak mandiri. Sementara hak iso mandiri. Akeh gak wong ning musala pancen salat 10 tahun. Dia ini tak takoki. Sampai ra kok berganceng nang kelambi mergo lha apa ora ana makmume kok jaga kelambi. Lho wong nganti rapi iku piye-piye mergo makmume akeh. Ki ora usah sok-sokan ikhlas. Kuwi nanti diprotes peneliti. Gus banyak orang NU kalau sholat itu kok nggak pakai baju, kadang bajunya tuh kira orang rasane. Wong nganti jaga penampilan gue makmume akeh. Terus rano makmum isi padasan dewi, adzan dewi kematian. Akhirnya kambing mau disdapok. Terus takbir. Lu kok jaga penampilan nomor kono. Makmum wis ora usah munafik. Ayo imam-imam sing biasa penampilan. Kon sholat nemu salah penceng 2 tahun. Ojo nak pertama mungkin iso eling. Kon 2 tahun. Kedangan lho. Sak wulan wis gak ngarep go penampilan. Gua atekno itu. Wes ora ono makmum, ora ono bayaran, ora ono penghur. Lah nek terus ditekenano wali wis salam templek lumayan gak Mas ora blas. Wis sering kula tiliki kok imam-imam ngoten iki. Jaga image. Nyawang padahal latili bar kepleset cerita. Lah sikile jenengan rek nopo bar kepleset gitu. Lah mati kapan jare ngepengin. Ini jajal. Ini ku iso 10 tahun. Imam langgar berarti hak itu bisa berdiri sendiri. Setan gak libat wong wedok pangkat. Sok duwe enggak bisa. Nek cara bangun duwe sing beredar wis diambung apa? Setan, masyhur kan bangun tiga. Kenapa duwe kok menarik kuwi sejene beredar wis. Ambungan setan. Ana sing tak krungu cerita, bangun masyhur ketika niku. Nggih. Dadi setan niku ya numpang duwe, numpang wong wedok, numpang. Gak pinter asline maksud iki gak. Disebut inna kaita syaitani. Nana kena na'udzubillah aku yakin Allah pemenang. Terus inna syaitani rajim gak level. Jadi ahli-ahli tasawuf itu
Andekan gak perintah Allah aku maca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lama sta'tu abad. Saya tidak akan istiadah selamanya. Enggak fair Allah kok terima dimusuhi setan. Gak terima cara wong sing wis makom ngono. Sak kula ora trimo. Lah kowe ora wali kok. Kula nu jarang muni a'udzubillahi minasyaitonir rajim nanti. Maksudnya iku nak maca mergo niru Nabi, asline keberatan. Wong Allah kok dibandingno setan. Bukan gak level. Nah, logikanya kenapa Nabi mengajarkan kita a'udzubillahi minasyaitonir rajim karena tadi kowe nyebut Allah terus setan iki aktif kowe turu. Lah ketika kowe turu iki mau Allah tok sing iso nulungi kowe mau mergo setan iku aktif. Ana orang tasawuf nak maca a'udzubillahi wa aqaf. Ndrawor. Oke ora rasane dadi wali. Ngaji Mbak, iman-iman amatiran ribet. Maksudnya ono ya sing yo ngene iku yo ono. Ya kowe ora wali ora usah anut ngono. Sok-sokan apa? Jadi wali-wali ku mangkal mergo Allah kok gitu. Sok presiden juga RT kan lucu. Ini di Indonesia diramekan konflik presiden dan RT. Lucu enggak kira-kira? Ini ada polemik besar antara presiden dan RT. Antara ketua PBNU dan ketua ranting. Kayak aku misalnya Gus Bro mau jalalan beda mbek macane aku. Wong mesti guyu kan. Aku ora kepen dibenerno mesti wong guyu. Lucu ae maksudnya. Beda ada beda. Iya maksudnya. Kalau gue cuci cerita, nak cara aku macane ngene, nak cara Gus Bak Bamun kok ngene. Mesti wong guyu ae maksudnya. Aku ya mungkin salah ya mungkin tapi mau lucu ae. Ya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim kita maca murni anut Kanjeng. Sajane normale gak usah ngono. Normale ora usah ngono. Makane wong tasawuf ngendikan umpama ora diperintahno Allah kon isti'adzah, aku ora bakal isti'adzah. Mergo aku mau bandingno Allah mbek setan. Akhirnya terus wong tasawuf sing kelas menengah sing apian namune. Ya pokoknya pertolongan Allah kapan saja di mana saja. Jadi a'udzubillahi minasyaitonir rajim giling-gilingan nak kita iku lemah. Saking lemah ngadepi setan kayak kalah. Nah, itu bener. Acara aku bener tasawuf sing rada waras sih. Maksudnya itu tak baleni neh. Jadi sebagian ada wong lu lemah. Saking lemah ngadepi setan sing lemah wae kalah. Padahal setan jelas inakita syaitani kana doifa. Iku cek kalah. Menungso jare top jare opo. Yo bareng ro pakanan sing enak sithik wong wis mangan sate mewah. Ngono ora jagung bakaran yo kepengin. Bariku di ro gemblong yo kepengin. Jarene wong duwe selera kok opoe doyan. Lho kan betapa rendahnya kita. Terus di bojo ayu misalnya jenis Afrika, apa jenis Eropa lah. Eropa, ya jenis Amerika. Kira-kira orang ayu jenis Jawa cek gelem gak? Gimana cerita Nabi Dawud itu normal di 99. Jare wong lanang-lanang sing pecinta wanita itu malaikat ora rasane dadi wong lanang. Mau protes wong di 99 cek kepengin siji. Mergo jare Nabi Dawud siji ku ora ono sing 90 kesel. Sing 99 ora ono sing kaya iku. Mulane wong lanang udah setuju nek Nabi Dawud itu gak masalah, maksudnya itu normal loh. Satu rasa pilihan. Normal. Ya ini auzubillah tawari ya, mulai saiki waras auzubillah berarti saya ini lemdoif, lemah sampai ngadepi setan wae ora iso. Tapi ora bandingno Allah ambek setan. Kalau itu enggak level sama sekali, enggak level sama sekali. Ya clear ya ben ora dadi minasyaitonir rajim. Lan kula nak maca auzubillah larangan Mas. Ya segiling-gilingan nak Allah gak levelnya apa? Setan. Wong kula nate masuk area sing jare wong akeh iku rondok gawat. Kula ora wani maca bismillah Mas. Sampai hadir nak Allah iku iktimat gitu. Maca bismillah aduh ngeran jemusono kedua setan. Gak level. Wong ndonga aku malah gak ndonga. Tapi nek ndonga aku wis ndonga iku duraku ra. Saking tak gempu ning pangeran. Dan melane kena apa wali-wali kadang wiridane mau Allah. Mergo ora iso. Ya Allah tuh niku lho kadhe pikir dulu. Kok iso apa? Kedua sing rokokan wit gedhe.
Wali-wali nak ngendikan Allah. Maksudnya iku nggo jaga pertarungan sing gak imbang. Gitu kan. Misale piye wae ya Allah. Kula golek dhuwit apa pokok golek dhuwit. Ya Allah utang kula sauri kok ora melok utang pokok. Kena ben rodok wali kuwi dene mau Allah. Jumule ra wali. Gara-gara wali malaikat malah maksud piye? Wong ora wali kan muni Allah ya ora ngangkat kan. Kok ora nyebut jaluk apa maksud piye? Maksud lu gimana? Jadi kan kalau setuju ngaji model bangun nak maca Tambihul Mukhtarin, hampir maca tirakat wali-wali. Iku kitabe wali, kowe ra wali ora usah. Iku cerita wali, kowe ra wali ora usah. Jadi ayo wali-wali kon ndonga wae mah. Mergo wedi pangeran wis pirsa kok. Hari darani larang dikne donga terus. Lah jeneng larang donga jeneng donga terus. Aku nunjukno butuhku tok ora niat ya lho. Ribet gak kecuali ribet lakone aneh. Oh. Lu tenan Mas, aku ku tahu ning gone-gone gawat. Iya pengucup sing ora wani tenan. Kok gak ngergani pangeran sok ono sono gedemit. Kakan. Dan demi itu jare terkenal itu kan rokokan wit gede ku rokok ente yo bingung. Boleh rokok yo bingung. Dhisik jare terkenal rokok siang itu saiki ora ono. Ora jare dukun. Saiki kudu terus tapi rokok senengane sinten. Oke dukun. Ya malah saiki rokok modern apa? Aneh-aneh. Ya eling-eling wae sampean anut kula. Dadi ora ana barang hak kecuali ditalbis mbek barang batil. Yang jelas hak iki iso mandiri. Ya kowe iku seneng hak iki iso mandiri. Lan kula sering milih iki desa sing langgare kanceng meh mati. Tak takoki jenengan mboten pengen mati lho, Mbah. Sakjane iki seneng semati. Bojo kula anak kula ora ana sing idolakno kula. Oh. Jeneng kula urip mung kakuati. Anake Ora mati saja Mbah mungkin mati. Wis. Dulu percaya tenan ambek aku. Ini sakit, tapi katanya ngelakon ini puluhan tahun. Imami, adan dewi, kumam. Mana ada fakir, api sing adan, ora sing imami, ora dunia ideal, itu dunia normal. Kuan dia ngaji fakir, orang mau fakir kadang mangkel. Sok sing apik kuwi ngarep wong lanang. Wong sitok sofe. Dadi nek gak mangkel nek. Sofu nak dhewean makmume kanan, nak loro kanan kiri, nak telu tengah. Ora ana kabeh. Lho niku nek mati dekne lha wong ora ndok sombong. Sombong lan kadang penting, sombong kadang ya syukur ngono wae cuma kowe mangkel darane wong ngene iku. Mak imam itu ketemu sholli fardhu zuhri arba rakaatan imam. Bah lek ana makmum kok jenengan malaikat cuma. Imam kabeh. Sak mentolo Gus wong tuwa bar tiba-tiba kok salat di barno. Tetep imam, ya nganti salam ora ana makmum. Cara tetep imam. Anu bisa saya kira pati usum. Saya kira langgar saya kira wae pilbuk lu jadi toto. Terus digoleki. Langgar panjang kan digoleki calon bupati, calon lurah. Saiki ku enak lho. Calon lurah wis payu Mas langgar-langgar. Alhamdulillah saiki. Ya tetap alhamdulillah, kecewa alhamdulillah tetap alhamdulillah. Alhamdulillah tetap apa? Alhamdulillah ada wae sapa. Tapi nak maca tafsir sementara ya anut aku. Jadi warum alasnam, warum iku alasnam sepadane misale asnam. Niku mboten dawuh kula, dawuh Mbah Mun, dawuh Basuber. Basuber iki sering dawuh mun kena maca tafsir yo nggo iling-ilingan makna dasar. Jadi ora usah anut teman-teman. Maca tafsir iku tetep ditulis sesuai zaman ambek era asbabin nuzul. Lah misale fa innan nasara misale nyon sewu ya budunal masih. Kan layak budunal asnam. Lah nek sing ditulis makbud iku asnam. Lah berarti misale wong Jawa dhisik sing sembayu asyajarah alladzi mawit gedhe. Lah wahum alasnam lan ana wahum mutawi al sing disembah asnam misale berolo. Padahal dikritik pangeran kan semuanya. Amin. Tapi nomor iki wahum
Mbak Karosan jangan malah mau tafsir. Ini Gus bantah kita. Nak goblok aja kecangkeman tuh. Ya nek iso meneng yo golek wong sing maju ana kuwe lho. Aja bukat ilmu sing mapan. Dadi wong kudu duwe rasa. Ya begane wali-wali mau kena apa nak wiridan mau Allah. Mergo muni ya Allah di dunia aku sing kedua iku ora mentolo nak wali. Wong apa kok tamu sono? Misalnya kita dimusuhi RT terus jauh tolong presiden, lu juga kira-kira Pak Presiden lu dimusuhi ketua RT gak lucu gak kira-kira Allah jenengan semua kuasa tolong lu ngadepi kedua gue lucu gak kira-kira cara wali lagi wali ya wes makomnya sahur bilang wes tapi ya tetap tuh ngomong mergo anut Kanjeng Nabi tapi tetap ning atimu iku mergo dikongkon ya mau carane mikir kados soal sebenarnya kula niku lemah Gusti saking lemah kula ngadepi setan sing lemah mawon mboten dong ya ngene auzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'mal dadi sing al musta'ad minhu ra setan tok awakmu musta'ad minhu jadi madharate awakmu terbesar ya sangka awakmu dhewe. Jajal kowe melarat ini sebab apa? Awakmu dhewe kan? Dari segi religius kurang duha mbek waqiah ya. Dari segi ekonomi kurang kerja keras. Dari segi warisan bapakmu kere, mbahmu kere. Akhirnya ora duwe warisan. Dari 3 aspek ini kan masalah semua kan? Nah misalnya ke wali kan terdurusi pengeran mau jelas dunia dikitopi apa ya dunia uktumi man khudamani orang-orang kamu seorang alim terletar orang alim kok pandemi itu sudah diduit kok cara payu orang-orang awang alim itu orang-orang namun balik mungkin alim tak ngefek apa? Mereka jelas dunia kena kitab ya dunia ukhdumi serana kamu se waya pandemi waya apa serang ngefek apa? Ben ngerti ya dari carane maknani ala wong alim ala wali mana sudah wali-wali mau muni Allah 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 wis disebut kulillah sumadzarum fi khawdihim ya Allah. Jadi mulai auzubillahi minasyaitonir rajim tak balen meneh ya. Jadi justru itu ikrar diduk dika kowe iku ikrar nak kowe iku lemah. Sampai ngadepi setan sing lemah wae kowe mung iso balik ning Allah. Gak mampu mulane balik ning Allah. Jadi wis akhire kalimat iku mau kalimat ikrarun diduk fika wa ikrarun bi qudratillah at-tamah. Wis titik gak sampe ning Allah mbek setan ngono. Dong kowe. As-samad. Nah, dong yo. Enak ora level kok dilevel cok ora ora arep. Wahum al asna misale Inna wa satuna wa ta'ala wa ya Allah asami dzat semidaring aqwalihim al basir kang mirsani bi afali. Awalam yasiruna natal maku semua ada fil ardi fanguro. Apakah mereka gak jalan-jalan fil ardi fanguro? Mongko ningali sapa ngake ka fahala kaya apa kana ana sapa akibatul ladina akibate ngake ka mengkopi. Kanu hum asyadda minhum kanu ala sapa ladina iku asyadda hum wa ladina iku asyadda wa kuat minhum dibanding kafir Mekah. Fi qira'atin minhum. Nah kira gitu kanu hum asyadda minhum. Napa itu maksud? Minhum. Wa fi qira'atin minhum. Lah gara-gara qira'ah minkum iku koyo Imam Sudi akhirnya terdikte harus menyebut kufari Mekah karena khitabnya ke mereka. Lah nek kufari Mekah al-ma'bud itu bentuk asnam. Tapi nak qira'ah minhum kan lebih fleksibel. Mereka siapapun wong akeh cuk di wae apa lan wis nak moto wis ana takku sementara nganti ki alim sak dhuwurku wah iku lagi oleh merdeka wae nganti oleh apa merdeka sementara sanut wae selawase ora apa-apa tapi kita aku cuma fair misalnya suatu saat terus Nabi Khidir ngeke ilham kuwe kok montong ya dibicu lah dibicu ke GPS alamat terus ada jejak oh coba deh ya orang ada jejak
Wali-wali ku yo ribet. Mati to kono. Kaduhum asyad minhum kuatan apane kekuatane wa aksaron lan bekase. Maksudnya lapet-lapete fil ardi dalam bumi. Dimasoni asing boro-boro bangunan utawa ya hasil kerajinan. Masnu itu berarti hasil apa buatan atau kerajinan sesuai wa kusurin lan boro-boro gedhe. Fa khadamu ngalap ing sapa ladina min qablikum sapa Allah ahlaka sing rusak sapa hum aladina min qablikum bidzunubihim sebab dosa-dosane wong. Nah, sing mingkum ya bidzunubihim kan jadi ribet kan. Wa maka sampeyan ora rasa sapah kowe barang wis pokoke urip menapa. Mas Wiro lancar semua. Ora lancar payu semua. Gajine padha. Paling susah itu udah mau desa. Aduh mau desa. Baru juga membelah wae iki kena nyaur hutan. Halo, nah belah berapa kapet-kapet dua. Ngbilangan duwe ra, mana kipan yo padha. Aku di konco ning daerah. Yo daerah Juwodo ku. Ki mana kipan iso umroh iso haji. Ning kene gak ngangkat. Ini kan maling khomsin yo. Sapi Mas. Khomsin sapi yo. Nang daerah-daerah bungkus kapal ku sampai 500. Tapi kok angon, alon yo. Ditambah 2 juta. Imam Mi'ah tuh. Khomsin wis dhuwur sapi nek kene. Nang daerah-daerah apa bus-bus kapal iki 500 itu harga pokok. Engko nak alon ditambah. Lah engko nak alon terus yo wis Permanen itu. Ngono kadang kita tak aku, ngono kadang Gusti Undang ra salat tuh piye. Itu habis nyember. Aduh, itu ya, belah yang desa. Oh, enggak. Roh deh. Pengalaman dia daerah prospek ora apa. Allah karo urip kok bermikir makhluk. Apa lah ya? Kita daerah. Mandok daerah. Ketara le Mas daerah iki Sahok daerah iki daerah duwe aji iki ketara. Ukara ya Indo. Sobat suara pengiran, kakuan udah ngono. Ya lalu ketinggi ya lah. Biar mereka kenal Islam ya lewat wong rodok biru-biru begini. Iya, sinawala itu ada tim kaumin la khalaqa lahu. Itu sebenarnya itu alus hadis ya, atau sing kasar-kasar. Kalau hadis rada alus. Kasar. Ekstremen. Kan rum mesti ngono ya sing dengan mau dengan Lah walako. wa maka lan ora ana kang ngedhewake menawa sing Allah min wakin dong sing reksa adab ing siksane Allah. Dari kata mungkin kabeh di andam kan sebab sak tenan ate kanat ana posaan iku tak dihin teko ing akeh para sulhum bil bayina. Ail bil mukjizat pisan pro mukjizat al zahirati kang percaya. Mulane kita urip ning zaman akhir kuwi gedhe fase nemen-nemen iku rapati iso. Mergo kita urung mesti dadi ayatin bayinat. Ya kita urung mesti dadi ayatin bayinat. Kabeh rasul berhak nyalahno kaume lan kaume berhak untuk disiksa. Mergo rasul iku telaten nerangno ayatin bayinat. Ya gara-gara iku pantes disiksa. Lagi kadang kiai iku binara gelem mau kecangkeman nyalah. Ya iku sing masalah kan kabeh wong disalahno pangeran badha majiil ayat at-bayinat. Mane kabeh mimba dima ja'ahumul bayinat. Kabeh ku kurane ngono. Lah saiki binara gelem ana aliran sesat binara gelem nyala. Ana kiai rapati terpelajar mergo desa kono anane kiai ku tok nyala. Padahal mau ngancani ra mentolo. Ngancani ra mentolo, Mas kenapa ki dadi kiai padahal iso ngaji. Wong pertama aku meneng kono liwat kiai sing ra iso ngaji. Kalau nanti tentang satu daerah penelitian ini kisah nyata. Zaman kalau tersedang Jogja, kalau penelitian tentang daerah Jawa Barat, itu kiai ini kok dagangan tergiling, dagangan biawak, itu tetap kiai. Wong kono ora roh nak ngono masalah. Wong kiai ini ora roh. Tapi nyatane pertama agama ya lewat dekne. Piye kabeh opo? Dodol tergiling. Piye iki jajan? Biawak. Wis pengenan dhewe ngono kuwi aja muni halal dulu piye wong pancen. Di Indonesia begitu itu buah. Kalau mau ikut gimana sih? Misalnya terutama di daerah misalnya yang perantauan,
Sing pertama dadi kiai wong sing salat, berhubung sering salat terus dadekno imam. Padahal diri sane ya kok salat kok. Akhirnya orang salat ngomong-ngomongan barang perkara ngono. Ya ribet kan, wong mulane butuh penelitian, wong iso nyalano sakwise majil. Bayinya, butuh majil ayat. Wong piye gak duwe ilmune tok kono tok. Jajal contoh paling gampang ini, kula nate teng niki ning daerah mriki lah, teng Parak-Parak. Nate Jumatan teng daerah Purwodadi niku imame 16. Imam jumlah sing Jumatan namung 16. Apa dekne terus kok iki rasa ora nganti 40. Dekne ya ora syarat 40. Paham ya? Umpama ora syarat 40 sing gelem Jumatan ya ora ono 40. Ayo, terus kowe kok adoh mau nyalano. Ini Islam apa? Ya Islam tenan ngawur. Nek gelem Jumatan ya mergo Islam. Oh, iku macane Fatihah imam iku koyo wong kelahiran saking kangelane. Suwangking lesane lesan Jawa cekek. Dinas aku lho diderekno santri sarang kalih. Santri kula niku iada kula mboten. Kula ra iada iku padahal fikih kula mengharuskan iada. Kula ra iada mung gara-gara Gusti. Umpama kula dadi juri. Mboten mentolo ora ngesahno. Napa malih jenengan arhamur. Dadi aku menurut rasa mboten ngarah mentolo. Macane kangelane ngono. Ini wudune ning kali. Sangka masjid itu sekitar 300 meter. Kalau kan takut dari wudune pundi. Ditutup kali. Kalau banjir asih semenjak niku baru kayak prisan kula zaman niku sering jajan Pak Gandruk Pati ora. Baru kayak niku kula golek dalil ya Allah, pokoke kula golek dalil secara ilmiah Jumatan ora usah 40. Si imam niku pokoke rodok-rodok liru ya jenengan maklum. Pokoke kula golek kitab ketemu Mas. Mulai kitab Tazkirun Nas, ya anak pokoknya golek partai ini. Wis kadung wong apian kepingine kan ngesahno. Lah wong driki kepingine ora ngesahno. Angel temen-temen. Kepingine wis kadung apian, berarti kepingine golek dalil sing ngesahno. Tak golekno kitab mulai sing jenis sekarang arek Habib kok Tazkirun Nas, ya anak tuh. Ternyata ya do ngesah. Pokoke ning kampung wong ireng 40 lah kon nganakno malah nek ngene kitab Musnad Ahmad keras menah. Imam Ahmad kok ana wong crita niku wonten kampung dereng 40 kok Jumatan sepundi lam yarid fi sahih adadun maklum, ora ana critane ning hadis jumlah Jumatan niku 40 ora. Nah Imam Syafi'i nyaratno 40 iku nyaratno standar ideal pikirane Imam Syafi'i wong 40 mesti ana waline. Lah nek wong saiki kok 1000 mesti ana. Misalnya toha pengajian seteko 500, kiai ini ora mesti wali. Pasti teko. Tapi nak teng Yaman misalnya wong 20 lah iso wali kabeh. Ngono ya. Misalnya teng daerah Jawa. Cuma ngono ta. Oke. Misalnya pengajian terus ngarepe fatayat guru. Wali kok. Kalau nyawang MC ya. Nyawang MC. Pengalaman Mas. Iya ini saking tawadhu itu. Jadi akhirnya ikrar. Akhirnya tak golek Mas. Ternyata kita mungkin sing dinggo kita pesantren-pesantren itu. Mungkin zaman itu ceritanya wasu ilal bulkini an ahli qaryatin sing lam yakluhu arba ini gue jawab Imam Bulkini oke, tetap Jumatan tapi ya ada atau tidak usah ya ada. Ngikuti kaul sebenarnya tidak harus 40 ya nggak harus 40 konsekuensinya tidak harus ya ada. Itu nak apa nih ada mesti corong bisa bukan Jumatan aja. Corong pulau nak suami darah nih saya ora usah ya ada keliru corong pulau semuni ada mesti pikiran yang desa kan. Oh, santri sing rugi lho. Cara kula nek semene isa ora usah. Ya. Ya apa Jumatan. Temne malah kesel-keseli kan ngomong. Jadi kula di pengalaman dengan Mas, peristiwa niku sama yang di Kalimantan. Kula gadah santri urip ning pedalaman Kalimantan. Niku wis ora mustautin karena di pedalaman hutan. Mustautinnya ndak 40 ndak ya Mas. Dijak dhuwur gak gelem dina Jumat kok. Dadi ku
Jadi wong awam masih ora iso ngaji ku yo ngeyel-ngeyel. Dene kan mondok sarang dadi roh kan arah 40 ora mustahil niku dhuwur. Dipraktekno ora gelem. Pak Yai dina Jumat kok. Lu Jumatan. Akhirnya ini golek kiai aku ya pinter dene. Pokoke Gus, pokoke kula swarga neraka anut sampean. Pokoke fat ya Jumatan ya tak golek kitab ya santai. Kowe ora usah tak kirimi takbir sapa maca ya ruwet. Pokoke kalau takut pangeran ada jenengan yo. Jumatan Mas. Jadi salah orang mustahil, orang batang kulo. Piye? Semangat beragama begini itu nggak boleh diabaikan. Itu didukung. Sakake. Lan kula setuju kadang-kadang kitab-kitab Tazkirun Nas niku ketara motivasi ben wong kan. Dan beliau tidak sendiri karena sing aran Tazkirun Nas niku cerita mazhabe Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Niku min ajal li talamizi Abdullah Al-Haddad. Murid Said Abdul Al-Haddad paling alim ya Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Ini dinukil kalian Ahmad bin Hasan Al-Attas sengarang apa Tazkirun Nas. Sekolah boleh itu ya anak. Terus sampai kitab Jawa. Sampai ceritanya Gus Yofur putrane Mbah Mun. Riyen tak ceritani kuwi cuma cangkeman fatwa. Gundane pertama ana Jumatan. Niku Mbah Mun nak cerita. Dhisik saking kepingine bapak gundan ana Jumatan. Nggih brokoan. Jumat itu acarane brokoan. Kundangan. Ya wong 10 20 bariku Jumatan. Kadang Jumatan sik nembe brokoan. Itu acarane undangan brokoan. Wah, terus. Bariku terus wae dhuwur ya Jumatan dikandani usikum wa nafsi bariku mangan. Jadi maksudnya wong Jawa enggak segampang iku kowe bareng dunya isi dial kita arek fatwa. Iku rasa imame gak korek. Iku lahnan yo yurul makna dene arep manane. Ora arep manane kok yurul. Ora ya buku arba'in sing klaim Jumatan ra ono arba'in. Jadi pertama Mas ono nggodan ono Jumatan itu tenang. Dan sampai sekarang penelitian sampai sekarang menunjukkan hampir semua masjid kan mantan langgar. Sing cerita kuno. Nah saiki kan gak ono sugih pergi masjid dhewe ya, malah cerita. Kuwi nanti ketemu wong alim kelas dunia, tak critani guru repot. Wong alim dunia kan dengaran tak di Jumatan. Sebab dhisik kan dibikin makan panggonane rupek. Utawa ikhtilafil mazhab beda. Saya gak ono model baru. Masjid anyar muga nang sugih mau numpang masjid wong nggih masjid dhewe. Iki nambahi PR kan. Iya hukume tak dudu Jumat mergo masjid anyar digawe pribadi. Nah dhisik kan gak ikhtilafil mazhab ono masjid Maliki, Syafi'i. Misalnya di Indonesia ono masjid NU, LDI, masjid Muhammadiyah kan itu dinalar cara mergo ono ikhtilaful apa mazhab. Utawa lidikil maqam mergo kalau di kawasan UGM Jogja kan, jauh UGM itu ngebagi masjid, wong UI itu ngebagi masjid, kampung asli ngebagi masjid, Mapolda ngebagi akhirnya Mapolda ke masjid dewi, UGM ke masjid dewi, UI ke masjid dewi, kampung asli ke masjid. Kalau itu masjid di titik-titik seperti itu mesti kata, masjid bawaan kampung, masjid bawaan UGM, bawaan UI kan sekawasan, UI Cidikiro sekawasan UGM, terus masjid bawaan Muhammadiyah, ada kantor pusat, masjid bawaan Mapolda, Jakarta juga gitu Mas. Nanti Surabaya gitu, masjid bawaan kampung, bawaan pabrik, bawaan institusi besar, semua institusi besar kan bikin masjid. Dan itu kita ahli fikih itu cek iso nalar cek iso. Mergo corong rayu pangeran cek gampang. Saya itu ono selera baru. Kayak putus jadi Maksudnya itu rada ribet nerangno niku. Iya kan gak mungkin, jadi orang soleh ngelarang masjid kan gak mungkin. Ya orang usah pripun-pripun. Pokoknya hampir digawa ngakeh maslahat sah. Hampir digawa ngakeh, sing kuwasa ya wong akeh. Ana tambahane sing kuwasa ya akeh. Dadi asal digawa ngakeh, sing kuwasa ya wong akeh. Lah sing kuwasa sing duwe tok gak pati sah. Mergo aku tak eling-eling Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wong pinter tenan. Srana pinter kok Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ketika Sayyidina Utsman ngamal beli tanah kan ada biru aris. Pokoknya walhasil ada kawasan yang airnya itu bagus. Nah orang Medina sing Nabi kan migrasi, cara lahir kan migrasi. Dia cara lahir, tak ulang lagi cara lahir. Mereka nak orang muni cara lahir kan ju'ilat al-ardullah. Sebetulnya orang lain yang numpang Nabi, orang Nabi yang numpang mereka. Dia cara lahir kan Nabi yang numpang.
migrasi. Jadi cara hakikat ya orang nabi alam raya digawe kabeh nabi malah kaji nabi. Bocah ora di akhlak. Itu ora rasane dua kali itu ora paradok. Dong ya. Cara lahir nabi ora ning Madinah numpang. Kalau nak cara hakikat ya ora mungkin to. Wong laulaka makhlukul. Terus do kurangan air, Mas. Ya kurangan air. Kurangan air sono ya mulai dulu tanah itu ya sama Indonesia sampai Arab pada. Ono tanah-tanah sing apa Mas ben sumberan. Hasil tanah itu mahal. Wis dilelang mbek Nabi sapa sing kelar tuku ya kowe ini kan ora kelar tuku. Semua donga. Walhasil Sayyidina Utsman sanggup sama beli. Nabi nyarana situ. Tapi wadalwu kafiha kadila muslimin. Tapi syaratnya otoritas Anda itu namanya apa jenis timbo. Tapi gue nak nganggo iku ya karo umume wong lho. Misale wong antri ya gue antri. Jadi intine iku oleh iku mbok tuku kowe 100%, tapi kowe nganggo sumber iku ya koyo umum wong. Jadi misalnya sing wakaf lah kok nek teko karek ya ini guri. Nek wakaf masjid kok wudu antri, sing teko ya. Maksudnya ya aja ngono, maksudnya iku ribet kan terus. Ya ribet kan baru sing teko misalnya sing imam versi dekne dia Mansur Imam Kusafi. Ojo gede-gede wae. Jadi itu teko syaratte wu dawat dalwuhu kadilail muslimin. Dalwun itu tipu. Jadi ini cara kula nek wani wakaf itu jaga bahwa ini sudah milik publik. Lana darani wakaf, wakafun maknane mandek. Mergo dawuh ulama summiya bil waqfi litawaqquf an milkil waqif. Harta ini sudah berhenti berstatus miliknya wakif, kemudian miliknya Allah dan Rasul atau milik umum. Jadi hak milik Anda ini sudah berhenti. Ya sudah, setelah itu misalnya aku gak masjid pribadi, Gus Afif teko ngarep ben sapa to wae sapa. Aku karek ya ngawur sandal di sana. Ora sing teko mutu. Ribet. Ya tapi aku dadi PR fikih. Mula nanti ketemu lama Mas Dunia. Tak takoki. Lah ngono udah Mesir ono. Yo ono SYU sak dono. Iya tren lagi wayahe wis. Ini gak jajan sak dono. Lagi alasan jadi sugih atau kepengen ya. Ngono wong cuma dak nawakmu. Kok ono di dhuwur nang ngono. Kok di Subang gak gelem Mas Isin kok darani ra wae. Ini sak dono. Indonesia jumlahnya agak terhitung. Di Mesir ya sama, di mana-mana sama. Sebenarnya mau kabar Argentina. Argentina kan Islamnya kangelan. Karena pola Islam itu kalau di negara nggak maju malah kesulitan. Maka ada dinul ilm, dari ulama-ulama ada din. Makanya Islam itu trennya malah di negara-negara maju itu lebih cepat berkembang. Karena ada dinul ilm. Ini agama ilmu. Makanya trennya itu banyak peneliti non muslim menjadi muslim setelah banyak penelitian karena ada dinul ilm. Ya hampir pola seluruh dunia. Ya tengah kena masjid, ya masjid atau nggon wakaf. Iku dawuh Sayyidina Utsman ngenang dawuh piyambak di dawuh Kanjeng Nabi, oleh wakaf 100% sing bayari tapi syaratnya dalbu kafiha kadilail muslimin. Jadi timbangmu ning kono, dadi ora oleh kok sing duit sak kotak kanggo aku, ora oleh ana ninjek misalnya sumur kan kotak Mas misalnya utawa bujer terus nyekat. Iki khusus duriahku ya ora iso, soal wakaf ya. Contoh ana kados kula malah ning pondok malah kiai ini sing kalah. Riyen nang mriki ya kakan santri bidah malah kula sing kalah. Ngulang ala kados kula ini gara-gara ngaji jalanan wae anakku liwate sungkan niku ora merok duwe bedene ra karuan. Aduh, malah kiai ini sing kalah kan apa? Kiai ini sing kalah. Lha iku bener, ngene wis bener. Hampir sing duwe wis kalah iku. Sing ra bener wis ora duwe sok duwe. Sira bener sira duwe. Dari kabi annahum kana statihim rusuluhum bil bayyinat. Itu eling-eling. Dadi kabeh berhak nyalahno iku sawise rusuluhum bil bayyinat. Ya mau kowe oleh nyalahno Jumatan ra 40 iku sawise kekangelan. Nganakno Jumatan itu direwangi kundangan. Manjen kula nate diceritani
Jadi teng sarang niku riyen padahal sarang wak daerah kiai. Riyen Mbah Rahman Mbah Mun cerita kula buyutem niku nak Jumatan ning gone Kragan. Kragan niku masuk sepuh niku wakofe Mbah Saman. Mbah Saman niku Mbah Mun. Niku numpak jaran liwat mriki masih liwat Tegal Kulon. Gitu. Tawar. Ana kula seneng di Tegal mriku liwat Tawar mergo riyen niku Mbah Rahman nak Jumatan liwat mriku. Terus masjid Narukan wonten niku gara-gara Mbah Sidik angsal Mbah kula Mbah Fatimah. Niku anak asuhe Mbah Hamzah terus digamel masjid nang mriki. Terus iki nek Jumatan teng Kragan. Ya ini ora ono pikiran wae nang fikih wong sing asmaul nida gak wajib Jumatan iki ora ono niki anggere saleh Jumatan dhewe golek-golek dhewe. Aneh-aneh. Anu kuwi fikih anggere asmaul nida gak wajib. Nek rai-rai fase kuwi senengan. Wong ora wajib kan sumpah lho. Yudise ora ono. Maksudnya wong narukan anak saleh diwangi moro. Aneh-aneh. Kok kandhanane maksudnya fikih yo ilmu, rasa iku yo ilmu, fikih mutok kok dhuwuri. Mulane mantafaqah wa lam yatasawwaf itu mesti tafasaq, mesti fasik banget. Sedurunge fasik nambah nemen. Yo dhisik perasaane wong ora ono ngono iku. Wong kula asmaul nida berarti gak wajib. Dhisik zaman narukan sing ana masjid, kampung sebelah ngono di Jumatan ning narukan. Kula cek eling alit kula pinggir-pinggir narukan di Jumatan teng. Kalau di kantor Sulawesi, kan apa Jumatan? Iku perjalanan 2 jam. Iku mau masjid jam 11 cek kuncinan, mau gebok. Jadi ngenteni kantor. Lha iku jebule alumni sarang, ketemu alumni Peloso. Jadi seneng ngono iku wong-wong santri sing ngrapati khatam iku terus merantau. Ketemu. Bapak iki cek mikir Jumatan. Yen tau modho. Terus cocokan. Alumni sarang Peloso Lirboyo dan Tegal Rejo cocokan. Ngono iku meh dong, wong lagi debel. Akhirnya ke Jumatan di gebok-gebok dhewe. Mami teko. Budi sing mami niki sinten? Lha wis kangelane wong terus mbok hukumi ora. Iya, Sir. Mbok perkara ora mustautin, ora katal kulo. Kuwane. Jadi fikih formal iku maksudnya ukurannya qatalahumul imam iki Dewi Imam Ghazali. Jika sudah 40 dan mustautin dan min ahli wujud, kok orang nglakoni Jumatan imam berhak ngadili atau ngekeki sanksi. Bahaya gitu. Ya paham. Iku sing penting iku kalimate. Dadi makna wajib kuwi nak min ahli Jumat, ya min ahli istiqomah. Kok ora Jumatan imam berhak ngekeki sanksi. Iku maknane wajib ora kok terus. Cok yo. Sangat nerangno. Dadi mari masuk ketemu ora jelas yo baru. Oh ini loro rong dino tapi ya loro seneng. Ayo kalau yakin ngaji kemarin ketemu ora jelas yo. Lama karena mensinau ketemu Imam Ghazali, ketemu Muafakat, ketemu kita, terus kan ide berat. Jadi kadang kesel. Ketemu ora jelas. Ngaji raro halaman. Misalnya roh halaman ya ora paham. Asik ndelok iku. Urip kok ngono. Terus ngaji Bojonegoro rene apal warung sing diliwati. Sak jogo sak jogo. Ojo niku ngono. Sana iku, Bro. Ana ayo to boten ngono. Iya, sana ya. Anak aja to. Kok ono murid ngono. Bariku terus diwajang kenalan. Si kanca jalan diwajang kenalan mergawe bis. Ana sing pisanan faktor jalanan piye. Sing bojo faktor iki piye? Wae. Kanca kerja wae. Kanca bulet wis wae. Mestinya contohkan makna. Aku bisa ngaji zaman ini cocokan. Kloso maknane ngene, ngene. Belas sih. Belas. Sing pisanan wae iki. Gara-gara ngaji iki ada sedek jodoh. Dadane asli. Aku santi lali jumlah sing wis pengiran gak ini. Iku semare dunya rame.
bil mukjizati kelan pira-pira mukjizat al-zahirati. Dadi kabeh nabi iku berhak dibela pangeran mati-matian cara bahasa Indonesia niku mergi wis sause ta'tihim rusuluhum bil bayyinat itu bil mukjizat al-zahirah. Lha kuwi mukjizat terang arah duwe. Lha kok ape mangkel mek kaum iku piye kowe ora tau nerangno bayyinat. Masjid 16 kok arane rasa, kowe ora rasane sing gawe Jumatan yo kangelane ra. Ngumpul 16 wis kangelan mbok arane ora sah. Mana semua ngantuk kula pun dihukumi samawan anut fatwa-fatwane ya Anatut Thalibin. Dan ya anak itu Said Abi Bakar Sato tak delok nggih nukil Dewi Said Abdul Haddad. Tazkirun Nas menukil Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Artinya itu kan berarti jumlah yang fatwa itu banyak. Karena semua yang fatwa itu hanya menukil. Saat ini kita tambahi pulau nukil itu. Sekarang ada hak beda. Berarti ketambahan sampean kabeh. Karena sampean ada hak apa? Beda. Hak beda jahil murakkab. Gak hak beda. Fakafaru mongko padha kafir sapa ngake faksudahmu. Mongko ngalap ngake sapa wa innahu satana wa ta'ala qawiyan dan sing kuat sadidul iqab to foto balen nyiksa. Nah ngersakno nyiksa. Walakat arsana teman-teman utus sapa ingsun Musa pertama mesti di ayatina. Fir'aun nganti diazab mergo sampai 9 ayatin bayinat. Lah kowe sak ayate ra duwe. Kok terus kaum memposat pasutmu. Kandhane ra ngandel. Ki ngandani gak menarik. Loro ngandani muramu tuh. Perilakumu ya ra mutu. Terus wong kok ana tuh piye? Nabi ku wong ganteng menarik, gak tau bodoni. Di masa lalu maupun masa sekarang. Lah kowe saleh lagi jog nyai cek nang. Joko serbanan ya mulai saleh. Kancamu cek menangi belini. Terus kowe bareng wong ora anut, wong ora seneng. Iya. Kiai yang mana? Gurumu ku cek dure, roh nak kowe wae tauhid bolos. Wes saiki nerangno tauhid. Konangan, Gus. Gurumu ya roh nak kowe dhisik sekolah ku nak ngoyo ngadeg. Saiki ki nerangno akhlak. Lu kiai jenis ngene kok gawe tarif dhuwur dine. Kowe ngaramno bodoni kancamu korbanmu dhisik. Maksudnya kiai jenis gini itu sadeng-adeng ora usah terlalu semangat. Biasa. Biasa. Nek misalnya hukumnya bodoh iki haram. Paham ya? Tapi cek iso ditobati. Tambah ngono, dadi nek ana sing eling, lha jare nek bodoh ni. Tapi kabeh iku kudu ana di ayatina wa sultanin mubin. Dadi iso nyalahno iku sakwise bi ayatina wa sultanin. Musa koyo ngono mbek Firaun sowe nek ora karuan. Nabi Musa ndonga supaya menang mbek Firaun sangka dongane 40 tahun. Jejel. Aku ndonga ora nabi ora wali kok njaluk langsung top set. Ora Jawa ora Arab. Lah nek saiki misale umur 50, ya 40 tahun sedingan disebadani. Bil mukjizat lan pira-pira mukjizat al-zahirati kang zahir. Fakafaru mongko padha ngafiri, la iso diarani fakafaru mergo ba'da majil ayat al-bayyinat. Fakafaru mongko padha kafir semua. Lagi fa akhudahum dadi urutane mbek jejal ya angan-angan. Maca Quran lho ben ora menyalahno wong terus. Siji apa? Wong apik kudu nekakno bayyinat. Nah, bayyinate syaratnya kudu zahirat. Mergo manen bayyinat itu bener sing ketara welo. Omonganem bener, perilakumu bener, masa lalumu bener. Wong syaraté nabi maksum qablan nubuwah badan nubuwah. Kowe dadi kiai berarti yo ngono, bener sedurunge kiai yo bener sakwise. Kiai. Nek nerangno akhlak tanggamu cek ro kabeh. Beli ngerti. Wong kamu kaget, mosok aku suka anakku. Saking ngono kok puwe iki. Kowe dikira-kira apa? Seling-eling. Maksudnya nak jenis iki kowe nyai sing biasa wae. Kalau khutbah biasa. Latihan dadi wong apik iki. Sing netral ae. Latihan dadi wong sawis. Kulo nggih latihan. Jenenge latihan nggih kadang tiba nggih. Biasa wae. Saksi masa lalu kita terlalu besar.
Momennya ada nyoal tauhid. Ngomong tauhid ora bener. Gurumu tauhid itu jek ure. Muhafadzah mardut. Cara wadah sarangnya muhafadzah mardut. Mana berkancane kabeh. Mosok sing kudu dikiye. Kaget. Oh jenis ngene kok ambek kaum nantang-nantang. Wong kene durang ngandel aku kandhani. Ora ngandel wong wae sing kena dindel. Ora kena dindel kok. Jadi syaratnya itu berbayinat terus kafaru lagi fa'akhoda bunuh. Jadi kabeh ono urutane. Jadi kita berhak mangkel sakwise nakakno pira-pira ayat sing bayinat. Inna usatuna wa ta'ala qawiyun fa'akhoda mengko ngalap. Cerita Nabi Nuh lho Mas yang paling gampang. Nabi Nuh terkenal satu-satunya nabi sing tahu maksudno kaum. Nabi Ulul Azmi itu kan 5 sing dianggap nyun sewu gagal nyabari itu Nabi Nuh. Mulane gak dihak syafaat. Tapi ukuran Nabi gitu. Kegagalannya bukan banding kita tapi ukuran apa? Karena Nabi Ibrahim ngendikan kadibtu fillah salah sakadibatin bahasa tak terjemah. Karena Nabi Nuh kan ini da'autu ala qaumi malam umar bi. Ono sing maca malam umar bi. Aku tahu maksudmu kaumku padahal saya tidak diperintahkan. Mergo sing muni apa rabbil tazat alal ardi minal kafirin wa daya. Iku maksudmu. Iku maksudmu sausé nyai 950 tahun. Ya pengen lagi rong dino. 950 tahun. Iku lagi maksudmu. Wis kawan, iku bar jajal sekian metode. Kita tak dudono ben sadar. Ini da'autu qaumi lailan wa nahar. Falam yazidum du'ai. Sambil terus pertama metode ijhar. Wa asratu lahum isra. Summa inni da'autuhum jihara pidato otoha lho jenis jihara. Ngomong depan umum nyileh panggung sik, kok pamse mati ku jihara. Aku dakwah secara jihara. Jihara kadang wong ra ngantuk mergo dipermalukan depan umum. Summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israr. Jadi door to door terus saja. Berarti rino dilakoni, gemi dilakoni tanpa duit ya. Metode jahar wis. Metode israr wis. Wis summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israr. Semua metode dijajal. Sangat terseketak lagi mewangkel terus bila tazar Allah dengan kafirin aja terus itu mangkel isik sing didhisikno kalau aku misalnya nuruti mangkel ngaji jalanan pirang-pirang tadi ora ono perkembangan sing ngene-ngene pas teko ono sing ora halaman ono sing ora paham ono sing dikit ono kulaan ono kulaan didol dadi dhuwit mantap lho aku ora piye-piye kowe Kula yang menengah. iku nae didol terus meneng ae wae ngomong mati kanjeng Nabi sae pira-pira adol ilmu alhamdulillah. Ya jadi Nabi Nuh yang terkenal maksudno kaum itu ternyata setelah sekian metode dicoba keliru nak wong darah Nabi Nuh Nabi paling gak sabar keliru ndekne kangelane kok ngono beliau kangelane ngene maca Quran to bendong eling kowe ora tau maca Quran cangkeman ya inni da'autu qaumi lailan wa nahar ayo midho ujrah ana tambah cak kudu tegal kaya qaumit tabiul mursalin ittabi'u ala ngaji berapa sowan ribet akhirnya sowan sementang sesalam templek sowan ruwet terus ora ngaji pas sowan ruwet apa sowan pas ngaji kok iso ceritane ulama sowan ulama pas ngaji khilaki zikri maknane pas majelis apa zikir ngaji ora ono cerita ulama sowan asalamualaikum warahmatullahi dalam iki ini ora ono kabeh teko di majelis apa zikir Imam Syafi'i Imam Malik teko di masjid ngaji muwatta niku semuni sowan paham atau ganggu ya sowan ganggu padakno ya eling-eling kabeh iku sause maji ayat al-bayyinah ngene kabeh iku sause maji ayat napa fa kafaru lagi fa akhudha innahu qawiyyun padha walaka katan sange bi ayatina wa sultanin mubin jadi burhanin bayyinin dhahir apa burhanin bayyinin dhahir
Ya misalnya burhane bayine dohir ngene, misalnya kita nerangno, kowe iku ngewangi majikan, iku bener, muga kowe dibayari dikai dhuwit. Iku wae mbok rewangi, isa-isa mbok rewangi buruh. Lah saiki langit bumi wae Allah, oksigen wae Allah, kan ya pantes ke buruh Allah. Allah mau nuntut kowe sujud sedina ping 5. Lha jenenge sebagai logika burhanin bayinin dohir. Burhanin bukti bayinin kang pertelo dohirin kang dohir. Allah ngutus ila Fir'auna maring Fir'aun wa Hamana lan Haman wa Qarun lan Qarun. Faqalu mongko padha komentar sapa Fir'aun Haman Qarun komentari Musa sahirun kadzab. Huwa tegese Musa sahirun. Iku tukang sihir kadzabun kang akeh karo. Kala maca mosmosane teko sapa Musa ing wakale teko bil hakik lan hak. Mesti critane bisit iki tegese lan bener. Wis hakun jamin indina saking sisi kita. Jadi Nabi Musa teko nang Firaun nggawa misine Allah ora misi kepentuk-entuk, paham? Beda banget. Ya ukur dhewe kowe dakwah iku perintah Allah apa mbok hitung prospek orane. Dadi ya beda banget. Nabi dhisik wong saleh-saleh kok ngerja fil haqi ya min intina. Wis rasa terus-terusno. Kalau ya pikir dhewe ben. Kalau moko padha ngucap sapa kabeh uktulung. Lah iku reaksine dhisik. Saiki dakwah disangoni dhisik anggere dakwah ya dilarang. Waktu matane sira kabeh abn alladzina ana wong akeh amanu kang iman sapa ladina mau sertane Musa wastakhyu lan nguripna sira kabeh istabku. Tegese iku napa istabku? Ain apa hamzah sin? Wonten tak iki? Oh, istabku tegese netepono sira kabeh nisahum ing wong wedok-wedoke Bani Israil. Wa ma kaidul kafir. Wis kunane ku wong mate nang itu keberatan. Padahal Fir'aun iku wong jahat. Anak buah wong jahat iku senengane mate nang anak sing wedok di mergo apa? Paham. Wa ma kaidul kafir kan ora ana kajane wong kafir ora ana iku ila bilal kecuali ing dalam kesesatan. Halakin tegese ing dalam kesesatan. Jadi Fir'aun dan aktivitasnya itu hanya menuju ke maksudnya anak-anak jualan itu cuma anak-anak nanti itu mau beli jalan lagi melafat dolar kemana nih itu kata nggak ada ya anak kan dolar kemana nih pulang coro mikir ya cuma ada nih kan dolar kemana nih oh dolar mana nih halal ya anak mikir Allah maksud. Wa qala lan ucap sapa Fir'aun Fir'aun baru.